Imam Bahya Ihsan itu anak pasiennya Imam Ghazali kedua. Sakit milani ngelmuni pun Imam Ghazali. Alhamdulillah. Kalau tak segede nganu guys, tak matur. Yang mangke aja ditukani kula guys. Maniki kula saking istri kula itu ngeten. Nuwun sewu nggih. Keluarga mriki. Istri kula niku ndomeh. Nalika Mbak Ihsan cilik niku kebiasa cara cah cilik nggih sok nakal ngoten niku. Katulu ana ukure akli cah cilik niku nek nakal nudune sampurnane akale. Nakal kemudian kalian abai pun bahayai dahlan itu sorokono kan habis diajar teman-teman. Dan Mbak Juki kayak ngajar Gus Tohir itu kurang ngertes nih, Masya Allah. Nah Mbak Yai Dahlan badai ngajar dengan Mbak Yai Ihsan. Konangan Bunyai, ini ceritanya istri pulang ya. Konangan Bunyai terus matur kali Mbak Yai. Mbak Yai nopo penjenengan itu badai ngajar Ihsan Sili. Kisah jarangnya ngajar putrane niku bapaknya diajar dhisik niku sak durung ngajar putrane bapaknya napa diajar dhisik. Lah mate niku gawe pun bunyai niku masuk akhire waya dalan poso nirakati waya alhamdulillah berkahipun pun sedaya sepun tirakati pun waya sepuh niku lajeng ngoten itu. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Dan terus menapa kula matur suwun sanget dumateng keluarga besar jam terus mriki dene-dene saged ditampi oleh beliau-beliau senantiasa kula niku namung santri. Niku nutune nek beliau-beliau niku benar-benar napa niku jenenge iso ngomong santri. Kalau santri mon saged diterima, napa malih kula niku santri dipun timbali dipun apa utus ken matur panjenengan sami. Enten-enten ngaten matur mriyen lan atus Gus Said. Gus Said niku sak angkatan kalih kula yang lir Bojo, Insya Allah makin panggil ke tasik kelingan, Insya Allah mungkin saya ini bu unteng langit, kalau ini mungkin nanti ini wahyu alam bis, sobat manusia ini pun yang jangan ada. Makanya awal dan kirang langkung ini pun atur pulau, dan aku yang sama tuh bang sami, walaikumsalam, wabillahi wasik bila nanterik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.